Kan mati, Pak. Ya kami kawin yang isono. Ya, mari kok patene paman. Ya mau jere riko kongen perang, Pak. Ya mau kok sokong perjuangan kena isone apa di patene paman. Iya ro ira kongen perang. Ya iya. Dene mati kok tak isai. Ya mau ku sing biyen paman diajukan. Diengkol leren yang puskesmas. Ya ketimbang riko patene ketimbang paman. Ya wong perang ya lo. Yang lopot urip ya mati bodoh. Ya mau kok jadi patene paman. Mau iki ketemu Pak ono beres radem ada. Ya saiki dipikir paman. Sunar urip kena maning mari ku kawin. Oh, sewe nak mulih. Ya ojo paman ayo paman. Ada mono kene. Urip kena. Ya urip dia ta, Bu? Ya iki bisa paman. Ayo paman urip kena mari ku rabi we. Mumpung atur ketiki paman. Boleh ini perawan ta rondo. Ati ora paman. Iya, mulai nilai payu lakai. Ayo urip kena paman mari ku rabi. Aja ayo ame. Ayo paman. Oh, sing we. Sing dikira paman. Wis sing rabi rong apa? Pacar rapi biasa kok sok jebol bukan paman. Lancar lo ya. Ayo paman. Nendai. Biasa iku biar sok kelolor di kupian paman. Selang pacul mare papan demen we. Iya, cek paman ayo paman. Udah kelolor. Yang lari pelo ayo. Ya cari kok tinggal-tinggalan ketiku paman lorong. Iki we cerewet ta iki. Kulo nih kok mas. Paman jujurnya. Tusuk ono biasa. Gulune parah. Biasa hidup paran. Kelusur. Yang lucu nggak buah? Bisa kucuri kok paman. Buah. Anak TK. Biasanya kan murid pandu pak yo, ibu wong wadon. Ayo paman mau penomar ku kawin. Biasa cekelan yo, kelusuran, kusuk-kusukan urip yang dilolor digau. Iku beda. Iku tinggal no paman kipas no iku urip paman. Iku mau dibiarin, gimana tak kayak urip? Ayo paman mau penomar paman. Mau cecaruk kira kok, iso. Ya mau ngobrol. Ye. Ai cilai apa mandek tinggal yang ngelolor. Ya cacakan sepisan kas paman. Iya sing rabi kok. Iya pacar rabi paman. Jangan
jeneng supportan ngono. Sing ira reken kowe. Ya delok iki paman selamat tahun sing diku paman lho. Orep melayu merono nunggu iseng iki rekenan. Iya serane selamatan urip bisa yo maro rene paman. Ya mungkin ora marah berinya. Ya terus iki karepe barang. Omong ira muka kelendai. Apa kuna urip kawin. Ya iku orep kok ayo kawin ngendai. Ya iki saiki iso terima. Kasuwun. Apa? Kasuwun. Ya ira muga ala ira. Karatono supaya lakai ya. Ini yang wong lanang abusai. Iya sih paman. Pengen pengen kawin paman. Tapi kok ndek. Ayo ati nang iso bawa. Ya. Iya ya paman. Jare sing durung ana. Wis, abine pan kok. Hah? Abine paran? Ada lebaran. Iya. Ya
lagi lengan Masya Allah. Arep ngene. Ya mengarep kok jenengan. Biar paling cerita. Wene ya. Arep Solo. Apa? Cangkem ya. Hah? Ono cangkeme. Ono cangkeme. Iya. Kok pantan. Arep wero. Cangkem-cangkem gak kowe. Yo ono liyane. Lho ta kok. Weh. Acak Kali kaget kelonjong ono untunge. iya ono untune pisan. Fontone bedini. Montone menjelek. Ah. Bu. Kari ngopo? Sing paling jago pancet biatote pilek Dek. Bilang, Ha, musim adiam. musim aja. Iya. Ampun. Wah, bingung. Kali bingung ku kang diambus le. Ya kau. Allah. Ya gue Lihat arep panganan. ya panganan. Sing arep aja. Ya. Lereng tole-tole ya. Karena diambung. Diambung. Ya. Allah. Ngantem telantik kan? Woi. Sewiwi le. Aduh. Wiwai. Lah iya. Si telantikan. Lampikan ku mai diri-diri ae. Itu kayak cekan. Ajeng iki madono kulite sewiwi. Itu dikulit gue. Meloncak. Wah, Alah. yang sur. Ampun. Yes, dulu ya. Sampai ongkek-ongkek kena makan. Buat mangan. Sing buat mangan. Atos. Pangsit ongkek le. Iya. Karena di presto. Depreso. Ah, menepuk. Hei. Allah. Wes ning telantikan iku. Mantep cek eker. Aduh. Ya ngono kudu ya. Ya suter-uteren wae. Allah. Aduh. Pompong jorong mangan maneng le. Inggil nang ulun. Ini sapa ta iki? Aran le. Iya, Bang. Sapa mau? Ya cangke dhewe Solo. Janotok ya? Ya roto. Masyaallah. Sunan Rujana le. Sudah. Ya, Ya cangke Solo. aja kita kon inggilno. Pojok kena kang kulon, kang kejung, Mundur Solo. mundur. Bos. Oh. Pintar. Ajeng iki lolot janggo. Iya. Ajeng lolot besok rawati. Dirawat. Iya iya. Parang. Takonnya isen. Ya takono. Kudu takon yang iya Solo. Acak ke Solo. Gede goreng arepnya. Enak. Apa lo tahu nih dia goreng? Ajeng tak bilang pasal ke gorengnya. Wah iya yo. Cangkeme kayak welok. Depan. Rengginya arepnya arep. Ginang mana ya? Apa dulu ginang lo makan itu gampang-gampangan? Yo ngono kok lak kerupuk biar wis. Kerupuk sego. Ya iya. Ajak kayak hujanan. Di kujang. Ya iya malah tanda lulus. Acak ke Solo di kujangnya. Ajak kayak Tong. panggil lancar deh. Weh, ya ya. Kencing panca deh. Tamat dia guys. Tamat deh. Sampai miring-miring. Ayo
ngisor. Apa boleh? Tar kenceng bocok ya. Tenang pucuk. Oh, disedia. Pengen mundur lagi mengarah. Atas Atos. Yo kekongken le. yo tekong Oh, lo kan do kekongken bohonge. Kan tidak apa tau. iya. Allah. Sendal-sendalan. Sing aku betul aman. Soyo mantuk-mantuk. Mancuk-mancuk. Kowe Coba kan tadi ke mundur le. Suruh mencepisan lo. Mundur no maning. Suruh maning. Ongkek-ongkekan. Senjal-senjalan. Terus maning. ada coba ketolongnya. Tangan dengan jari. Senjalan maning le. Senjalan tangan kan. Tarikin maning. Engen le. Wes enak kan ngomong. Era derejang. Gara dulu. Boyok jantan le. Ya tak. Ngantem ecek-ecek. Solo. Apa kau? Dibentel-bentelaken le. Solo, silakan. Kau juga minta. Apa? Oke. Kanjang temburan. Apa ecek-ecek nang ngarep? Aja sebelah Apa satu. kanjang teman-teman boyok? Allah. Mari. Wenak le. Enak. Ha. Kuel-kuel. Ada siung kayak saking. Nang siung parene. Wong geget kau. Enggak. Ha. Aku kondi kau. Tari kenole. Apa? Wes sing sing ngarep wis. Engko maning. Dicokot waharong. Saya mau kosong. Iku gede gawe, kau mental. Apa? Yang kau esok golek maning. Allah, cak minggu kan. Kau nak kepikir. Kan dia lah boleh kalau bikin le. Kau Wes sepur. Hei. Enggir. Lah nek bolak sing gerowak wis. Hei. Potong durung. Ompong dorong. Potong kau biasa. Ojo untung jase. Ya kita kok mikira dan nek padha selamete. Hei. Ojo melantakan sepur. Lacake tarikan. Atos. Sungan. Dorong mundur. Yo kau kan. Ongkek-ongkek. Seneng. Sing jeneng le. Sedang kang. Atos. Atos. le. Ditarik maning. Tarik. Surungan. Dorong. Ongkek-ongkek. Sekenakan. Sing makan le. Ya tak kesedang-sedang kan. Sendal-sendal kroplok le. Kalau kau mati minggir Oh, ya. Solo. Kau menang sulung le. Mundur solo. Sing ngepos aja nyoreng tengah rel. Oh, Minggir ang tigay. matai. Ya ano wis mundur. Wis mandeg. Oh, Gelengan kang diontol mau. dia tahu. Ya solo. Ajake takon ana arep es. Rono es susu guys. Ono wis. Ono. Buka kene. Mati le. Mau ngapukane. Apa sing ana ambekane ku masa matai. Bokok. Bokok. Kawan tigay. Ngaliya lah sepur. Apa? Sepuluh durung liwat. Mati solo kan. Ya makane iki gugah. Ngaliya ana sepur. Ya diarani tragedi tapi sepuluh ya sik. Iki kok laporan kalian. Sepuluh dulu dia tak. Sepur karo gadok kang ana kene matai. Ini matai. Masyaallah. Aja kelenji kincang jake. Talangan mati ono kene. Mati kok mati ngendai. Oh bikin biar jauh. Lu kecil lo. Ya lupa kono lereng gotong maning le. Lah ono kok ambulan. Jadi Kamar kuburan. bu, ulo pangsunane.
Ini mulai tadi ya. Ya kalau cuma dorong ke selain biang. Ya mau seperti gue oh. Ah, Jalan ini kurang mari gue sisan. daripada sepur. Masih kurang mau tengok. Di tunggangan sepur. Oh, jam sepur aliatan. Colok kayak gini. Benar. Yang tiga kau. Apa? Gotong biar. Cigotong. Ya. Ya saja. Ayo aja. Ayo. Kalau dur. Ya sudah geser wes. Oh, non biasa. Lapa mati. Mati oke. Wah, tuh dia weh. Ayo weh. Mati kayak seorang gotong ya. Roh gitu gua masa gotong mau. Tanah kan yang bikin sepur yang mandek ya. Ini kan tuh panas lo. Anu panang kono ya. Kak. Lo jadi. Kono ngarepe kene ngaloro. Ayo kak. Hah? Ini lagu mereka yo. Aku mrene mane. Orang kono piye yo. Kira nang mrene yo le. Lo jadi. Untuk kang itu mang itu. Dur. Ah. Ah, kita no. Masalah malah ngono ya. Si Arman ngidul lagu ngetan. Iya terus ngalor, lagi sing kang edul. Tinggal. Ayo sing ngalor rek mande. Sami dunia itu kau. Cuman Iya, biru nori kono. Masya Allah, sampai mati ya. Panik. Men, Weh. ah, Dia ngomong kau operator. operator matai. Operator matai. Wes. Weh, silo mikiro. Pinggir. Ya. Urip. Hati-hati ya, Pak. Apa yang sih? Iya. Urip yo. Hah? Urip. Iya, ya kok mati le? Ya sekarang kau ya. Mulia. Ah. Lihat kan dile. Kalau bawa ke sore. Apa? Ya. Jangan jiro tandas le. Ini naik. Ah, ini naik. Ya kocak-kocakan. Di kocak. Ambil sang. Iya. Hotel ini. Iya. Ya.
Buat rapat pulau popak diangkat butuh nih balik Allah buat temen apa apa senang siru wes senang jarayu basuki popak diangkat butuh Kamas Prabu Singaraja popak diangkat butuh sampun senang jarayu basuki Kamas nanging kula ngaturake semua pabuk dikucuk asor dalem banget rusuk toko nanging ora liwat jaman sutam anono panjangan kula tam yas kula kekalih kula tepak ing usaha kula kecak ing ati dados sesimat ing sajroning kraton ana Tribaya kok panjang ketutup sangat sadri dan sadri panjang selamat semarangin Kamas Prabu Singaraja jangan terlalu masal solo sendiri masuk marah sendiri pandangan kuning kamas wah kamas butuh suwi Kamas Prabu Singaraja apa senang sirawi Bathara Suwi sampun Bathara Suwi Kamas Prabu Singaraja nanging kula ngaturake sumbang pangabukti bojo asat karo Kamas Prabu Singaraja panges dusuk kok nanging ora bisa maju gambarono kula tampiyos kok kula ingkang kalih kula tepake pustaka kula bakal kula becak ing batin kadya jimat ing sajroning alas wana Tribaya wah pamanggilan bojo suwi Kamas Prabu Singaraja banget istane adane cucu jangan sira orang jelas dewarang jangan sira kudu sekali wae suwi Kamas Prabu Singaraja jangan sira nama saudara wah pemandang butuh sira Sang Prabu Singaraja jangan sira jaga sajroning wana Tribaya jangan sira matur sing taraja Kamas Prabu Singaraja Bapak Padyakan butuh Yuntung jaga ing wana Tribaya saguh dereng kantenan boten saguh dereng kelampahan Padyakan butuh jangan sira jono dosa sajroning wana Tribaya jangan sira malam Padyakan butuh ampun kula Kamas Prabu Singaraja Bapak Padyakan butuh keparing matur ing tarwaja Bapak Padyakan butuh
diutus Jaga Wana Tribaya boten enten alas tunggal punapa Kawat Prabu Singaraja nanging bilih enten pawongan lintul negari sing wani tumangkah ing sajroning kraton Wana Tribaya Kawat Prabu Singaraja ora usah tengkar bersih gading gambar kencana para musuh yen ora tak nyundurake bakal tak sikriyake Kawat Bawakan kasundu. Poningge Kawat Prabu Singaraja Alasan sore panggalin sun bemakan kasundu. Jaga sadar Wana Tribaya. Jangan kira orang ujiwa gimana bemakan kasundu. Poningge Kawat Pilih pada kawan itu najar sing wani karo salah tangan sajroning Wana Tribaya. Jangan serokot sing kakane bemakan Kawat Prabu Singaraja ora usah kuatos Bapak Pati ora bakal mundur salangkah lan ora ujuake Kawat Prabu Singaraja bemakan kasundu. Poningge Kawat Jangan kira kudu sing hati-hati wae bemakan. Poningge Kawat Prabu Singaraja Jangan kira nama saudara suwi Kawat Prabu Singaraja. Jangan kira kau arep kolane Wana Tribaya. Kamas Prabu Singaraja. Kula diutus nggone sajrone alas Wana Tribaya. Boten enten alas tunggal punapa Kamas Prabu Singaraja. Nalika bilih enten pawon itu negari sing wani mlebune sajrone alas Wana Tribaya. Kamas Prabu Singaraja ora usah kuatos. Sekan Adipati Wedhuta sing bakal dodani Kamas Prabu Singaraja. Suwi Kamas Prabu Singaraja sajrone dadane sun. Jangan kira jaga bareng Wana Tribaya. Jangan kira ora ujiwa marang ingsun. Suwi Kamas Prabu Singaraja. Jangan kira kudu sing hati-hati pakira begitu. Suwi Kamas Prabu Singaraja. Jangan kira nama saudara. Bapak butuh Poningge Kawat Prabu Singaraja jangan kira mengarep ono. Sana saiki sakjane Wana Tribaya. Ora ono sami kawane. Kamas tentrem bemakan kasundu. Kawat Prabu Singaraja ing dina iki Wana Tribaya ora ana sambi kalane Kawat Dan bener bemakan. Bapak Pati kaya milung bunga penggalihe Kawat nanging dinten menapa budalipun Kawat Bapak angkat butuh. Jangan sira jangan disesolan. Ayo pun ala terus ayo. sampai
coplok ya. Wes Dik. Neng nggih. Buntut jadi bodak ya. Apa ada ketarik? Selebit. Hah? Selebit. Masa keselebit? Udah. Ketindian. Ketindian. Iki gede-gede yo. Apa? Iki serene wis ana ring jerone alas. Oh, iya iya. Ayo padha mari nang pondoke Sembah, Dik. Mana? Yo mari nang pondoke Sembah, Sembah. Kalau ayau. Pondoke Semar ya. Sembah, Sembah. Jelas. Iya kayak ngelokok kowe. Aku Dik. Yo suruh tekaku, lu kan kayak melayu-melayu ngomong aku. Ayo Dik, pondok marah Prodik. Ayo. Yo, iki padha njaluk kayau, besok nawi ana kampayu rabai. Sinyah kene enak, ngene aja bingung. Rabi ku oleh sapa? Sapa weruh besok? Ya kok dole kok njaluk Solo. Ya bisa le. Ya diwarnai le. Jaluk kayu ben ngerti le. Pelan dari kencil dia itu. Bonton. Anak ikut pada pondok Sembah. Siro jaluk yang Sembah, lihat orang jalan kang bolong mau. Paran. Iya jalan kang bolong mau. Aku mesti kepagong. Cucutan. Mati kok. Majang. Jangan kepagong kok drut-drut. Maju goreng ngono celukan. Kaki. Sapa Jur? Udah kemoji ke? Ya. Arep ana kebianting banjur. Bianting. Ana kepentingan banjur. Ya. Ya lo kajeng kayu ke. Ngerti? Tak. Iya kecil. Laku ki wis. Mau aku nih hangat ya. Jeng ae. Jaluk ki hangat. Diantar ae. Ya iya wis. Melaku wis. Laku Solo. Ojo kae jemek-jemak. Jare kongkon ae. Kemadi Jon. Nggih. Teneman dekane. Ajeng wedi kajeng kayu ke. Lho Jon. Wedi kajeng kayu ke. Maris mau ya. Maris mau ya. Ya monggo celukan maning le. Merene ya. Iya, pancen mari kelot. Iya. Ya maning kae. Wah, kali pucuk. Ya lek maning. Ya balik ke maning. Yes, biarek maning. Ya lek ke maning, balik maning. Biarek ke maning. Sama biasa Jon. Bulake kemodi. Kemodi ae. Nggih, perluan Jon. Wedi kajeng kayu ke. Apa Jon? Wedi kayu niki. Perawan ayu Jon. Ngono Jon, jaba Jon, perawan ayu Jon. Ono ngene Jon. Ngendi ke? Iku jaba kono Jon. Sing ono tek. Sing biasa ae.
Juara jaluk kayu semua lari perawan kayu. Perawan ayu parne. Udah kok semaure. Monggo lho kajeng aja kayu wis. Alah kok wis. Alah perintah yang aku dan. Berarti tutur segini sun. Kongkong dialog lawe yang kan buat perintah. Wes kita. Kapan bisa nih sih jaluk? Hah? Besok kok bisa? Diajari. Masalah dialog itu udah dua. Bangun. Pakai ya? Hah? Jenjang? Bola kena besok-besok enggak? Hobi hampai. Bodoh. Nana ngokrak nang kedokan. Saling kayu nang. Sama emak Wes ya. jaluk. Dan Wes jaluk. Coba. Ayo. Iya. Dia lo kayu baru orang tahu ni jenjang. Aku mau ku isun. Wes jaluk ayo. Ya bisa ngomong lagi ya. Apa? Wong yo jaluk berole. Wes. Ati kok. Mario. Lawi ojek kok ngidilan kowe. Motor ku koyo. Motor baru nih. Aku lihat dulu masih arane mobil. Mobil. Bukti mulai kok. Motor ku roda dua. Ya. Sing belum mati ya. Coba sang dia tak laku. Es mau enak kok. Ayo parah ya. Es mau aja. Kalau kayu pecalan di sini. Gorengan es. Oh dia lo gorengan es. Dia es dia weh. Yo. Anu mana jokan es lagi. Wah. Apa itu lo? Mobil kan keren ya. Baru. Wah. Udahnya pendek kalau dia dan kita weruh. Itu pakai sing menek lagi. Wah, kalau ngidul. Oleh mobil gulung. Udah jalan kaki lo. Terbucak ini kok. Saben ketiki ya. Kakek. Wes apa mana itu? Udah layar ke. Ayar. Terus bareng tuh. anak jaluk kajeng kayau. Iku lek tukang kayu tuh. Nah ya tuh. Mendiono wayang ini tukang kayu. Jare golek tukang kayu tuh, siraku tuh. Cukup biro retak. Apa tuh? Jak ngomong. Ayo tukang kayu. Simpati jenger, Dek. Cepati jenger kelenjai. Yang kono kuwi. Alah kaki sing cenger. Sapa sing cenger tuh? Wah. Gue iki yo nyawang gue. Serawat kira-kirane lecok kapok kira. Apa kan diselawat tau? Lecok aja ku sembunyi. Ini tuh col. Ya rai wong moring-moring ya ini lecok. Kecil kerajane maksudnya lho. Menang tuh cangkem ijo kayak recek. Nyawang itu kan urus sih kok col. Dia tangan-tangan kapok sih col. Sudah tanggal ngamuk kan? Beras. Besek. Pas ngomong kepentut ojo-ojo biar belas. Kok acake timbangan maning ngolong. Balik. Parang ana jane. Sapa maneh ya itu? Ulo ke tambur ke. Tambur. Perlu parman col. Ajang ini kajeng kayu ke. Lendi col. Ajang ini kajeng kayau. Ya lu kajeng kayu col. Ya sana tong ana lor itu kulit tuan ya col. Ajang nopo ke? Ya lor sadap nanti aku lho.
Roboke. Ambil witean, Rasul. Ambil witean, nuki. Niki sun, aur lu gontongan Sur. Boleh kayu diajak kelor, ambil kayu anau. Ya ambil kayu anau yo tuan lu barang. Lo boleh mau aja. Riko saiki juta jedung, sun yang kerabiasi jalane. Jadung, ya. Boleh. Iya. Jangan. Tidak boleh ngejadung. Ya iya wes. Dede, jalane dari sini. Angen kok susul nek. Kayak susul-susul ya. Ya iya ngene iki. Yes. Ah. Alah, asing nang ditinggal. Yo kari suyu. Lebaran. Dulu ya. Lebaran. Kok perintahin kok? Lebaran. Kok ngomong banget kok? Pokoknya sampai jadung, gue negor kaya. Wah, kok ngampek jeduk, gue negor kayu. Ya monggo tak ono oleh jadungnya kanggo iki kok. Yo kang riko rundi ngejak loron kok. Pasal yo anyar. Diperintah. Oh, kang perintah. Ya lu wis rungu ya. Susulan kakane sampai jadung. Pati ya kan yang isun. Kok nggak anjalok ya? Iku wis cekelan. Jadunge kok ojedono, isi nang ngrebuk adike. Diocap. Iya, otakan isi nang ngrebuk adike temune dadakan kaya. Oleh tugas dia wae. Ya, mrene Dik. Rembuk mana? Rembuk ya terus we. Ya. Kayu. Kok gelem dadi kayau? Kayu iki kau. Dadi kayau. Besok golekan perawan Kang Ayu adu gelam. Kayu-kayuan kau. Kayu-kayuan. Kayu-kayuan. Ya. Kok diketok ya buntungo. Kayu kok gelem isun. Ditarik ulen ya rubung ulen. Iku butung temenan tak butung-butung ya. Buntungnya dah. Ya kan butung-butungnya ya iya wis. Besok golekan yang paling wayu wis. Pane kau. Nyopae. Upae. Ya iya wis. Bisa ngomong. Zaman ngopi ae wis dadi kayau. Yarane kayu yo. Bila lokasi Sasa Perot. Gelem wis adike dadi kayau. Maju wae. Maju wis. Kalenono. Kudu liwak kesanjung ya. Masa pas wayahe marah. Sing ngepas. Gelem jadi kayau. Ngerti? Ajun dikit tak buntung. Buntung semau. Ya mong sing oleh ngomong. Sing oleh mantuk-mantuk. Mungkin kayu mantuk-mantuk kok. Dipukul jasa apa empange? Semau lah lole. Iku wis dadi kayau, aja cek ngomong wis. Apa? Ya sing keneng wae medhedheng dulu biae. Ngomongnya sapa? Hah? Ngomongnya sapa? Ngomong yang isun. Kalen ono kono koreng pangen dhuwur. Empange? Iya. Acung dhuwur masa empang. Arang pucuk. Pucuke. Empang yo pinggir. Saiki dicacak dipukul dengan empange. Iya cobaan. Dane nak goyangane tarikane. Sibuk ketering empange.
Iku jebuk ketempange. Ye, ku pange kau. Langsung yo kan tutupe. Andene ngomong Agus lho. Iki solong ya nang. Ye. Kok melusut dari ningkas? Kita kok kelor. Apa dituntut solong pange? Ya mau riko. Kurang sisa, pukul ditarik rodol. Pukul kang gede dek. Hah? Pukul dari kang gede kono. Wite. Gelu-gele aku. Misi sedih. Siro kayau. Kita kan disisik yoseng ya. Lo kayu gak bisa maur. Biar dikocak ngomong, disisik sedih. Itu bisa maur. Lah bener kayu menang ngabiain. Itu kok wedain. Pranjan langkah jaluk perawan. Ini kejangan aja. Kayu romantik. Diketok gue kayu ini. Iya saya kejangan. Ayo ne roboh wis. Sing lara le. Wong ora kowe. Ora lurus aku pisan. Aja roboh sing semaur we. Semaur we. Terus jedunge jedono diketok pisan ya iku gelai. Wong kok disisiti maning semaur. Ayo bebek. Oh, mau kayu kok dewek. Bukan deh, lara deh. Ayo kayu niki mau sampangan berakul kecokan kue kecokan semaning ini tulen suwe kan biar kasih lolo kasih biar dek tumpuk kue dari pondoknya sebiak kono gak ada cuma yang udah dek karena lekol yuk ini gak mau jumpaan ayo telan kabeh. Anu lah balik. Ayo lateng kawan. Ayo lateng. Au. Pro teko maneh Dik, rene maneh. Ayo kelar udah diguyuk Dik. Molor tututi ya. Iya tututi terus. Iki gede-gede yo. Serene iki wis arane kesal yo. Ojo istirahat dulu. Ambil nek ana sembilan mrene oh yo enak yo. Lah iya wis ayo.
Tuh jaga tayung Prabu di Sepon jadi dosa prajokan jadi dosa sapa dipiarani. Elah kali sira. Elah dalan dos balik kita. Sama lo berenang padha lan jan kowe nek suruh jalan takon pinakon. Sira tak tenanan. Aku kan jadi raja pancis sampe kok sisir pas balik. Raden sudah. Ya sira kowe kelalaman marani cerita dari tambun layar kebon. Raden merah. Ada tangan sinan sampe njogo menare yang sedaya